Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmadu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarika lah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu wa la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim wa barik ala muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa ahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Puji syukur tansah kita aturaken dhumateng ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala krana rahmat barokah ingkang tansah rumentah dhumateng kula lan panjenengan sami, sehingga wonten ing wekdal siang menika kita saged angrawuhi punapa ingkang dados sedanipun Bapak Parno Sakutra keluarga ingkang wonten ing paranggahan sami menika gadhah hajat angikoi kengwayai pun nak mas mubarok asam elhayan putra jalu sakibadi pun mas akil hayana putra kalian mbak Adelia Listiano Fianti. Bugi majlis yang niko tansah binerkahan pikantok rahmatipun Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma amin. Salat gisalam kita tansah kunjuk katur dumateng panutan kita Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita ajeng-ajeng syafaatipun utawi pitulanipun benjang wonten ing yaumul kiamah lan mugi kita sami kalebet umatipun ingkang pikantuk syafaat. Allahumma amin. Matur suwun sanget wekdal ingkang kapanaken dumateng kawula saperlu jangkepi reroncening acara wonten ing siang menika. Acaranipun dobel wonten piton-piton utawi tedak siten. Tedak niku tegesipun nyedek utawi ngidak, siten niku siti niku lemah. Yuswa 7 tahun niku wancinipun lari mbun meh badhe saged mlampah. Ugi netepi syariat pun agami Islam nggih menika nindakaken wali matu lagi kok. Sejatosipun kula pun matur kalian Pak Yoko. Kula acarane nek akad niku pun kathah Pak Yoko. Enjing mantenan terus asar niku kedah dugi Sriti Sawu. Ning Pak Yoko tetep nyuwun dumateng kawula supados saged sowan pikal alhamdulillah sanajan terlambat kula saged sowan wonten ing merayan mriki. Ning mangke jam kalih kula kedah udah pamit langsung lanjut teng Sriti Sawu. Terus niki mangke wektalipun sekitar 1 jam. Insya Allah kedangon apa mboten, Pak? Kirang. Kedangon. Cekak 7 menit lah aku malah seneng to, Kang. Lah mengke lek cepet-cepet kan kula mboten sekitar kalian Pak Parno nggih. Ngoyo-ngoyo nekak ning Baleng terus mung 7 menit kan nggih didukani. Nggih watawis aman 2 menit lah. Kula iki pun ngertos karep jenengan. Jenengan wau ki griya kan bidal mboten maem. Mangke lek kedangan terus dengan kedangan anggenipun ngentosi gule nipun. Ingkang baken acara wonten ing siang menika netepi syariat agami nggih menika wali matu lagi kok. Walimah niko pesta akikoh niku syukuran beleh mendo krono pikantuk putro niku walimatul akikoh. Leo walimatul arus niko syukuran mantenan. Nah tapi saya pun agami menawi kita pikantuk rahmat nikmatipun Allah kan bersyukur. Allah sampun dawuh ing Quran surat Ibrahim ayat 7 a'udzu billahi minasyaitonir rajim la in syakartum la azidannakum wa in kafartum inna adzabi lasyadid. Sinten tiyangipun ingkang syukur dumateng nikmat-nikmatipun Allah
Pramila Allah badhe nambah nikmat-nikmat kelawan ning kosok wangsulipun sinten ingkang kufur tegesipun ingkar dumateng nikmatipun Allah boten purun syukur elingo siksaku kuwi abot banget. Tegesipun lek kita pikantuk nikmat syukur niku badhe dipun tambahi nikmat kelawan ning lek kita boten purun syukur kita badhe dipun paringi bebendu kalian Gusti Allah. Pramila syukur ingkang kita tindakaken nalika pikantuk putra niku netepi nindakaken wali mabul akikah. Niku tradisinipun agama Islam. Menawi piton-piton tedak siten eloni nyetauni niku tradisi Jawi. Ditimput dipun tindakaken menika angsal boten dilarang bakene niatipun syukur. Boten dipun tindakaken jane nggih boten napa-napa. Ning ingkang paling afdal nggih menika walimatul akikah niki. Lho kenging napa kita niku kedah men syukuri nalika pikantuk putra? Awit ngeten. Putra ingkang dipun ciptakaken Allah. Manungsa ingkang dipun ciptakaken Allah dipun titahaken wonten ing alam donya niku wonten prosesipun Pak nalika penciptaan niku wonten prosesipun. Lek tiyang Jawi mastani lampai pun menungso dipun proses Allah niko lampah sangkan paraning dumadi niki jane lek kula jenteh niku ilmu tuwek Pak niki mboten pas lek dipun wejangaken nalika awan-awan ngeten niki sedaya lek mejang niku dalu tengah wengi Pak masalahe lek ngantos niki kleru lek mejang kleru waktu nih samar kula jenengan mboten kiat. Lah jenengan mboten kiat terus jenengan dadi ngemleng. Lah kula sing dosa men. Ayo muga-muga kula cuplik sekedhik mawon jenengan kuat. Aku saya ngeden-ngeden. Prosesipun Gusti Allah nyiptakan manusia niku kados pundi? Jenengan tingali wonten ing Quran surat Al-Mukminun ayat 15 dugi ayat 18. Surat Al-Mukminun ayat 15 dugi ayat 18. Allah dawu a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin. Saktemenipun Gusti Allah sampun nyiptakaken manungsa, wa khalaqnal insana min sulalatin min tin menika saking sari patinipun lemah. Mula bukane manungsa dipun ciptakaken Allah niku asale sumberipun menika saking sari patinipun lemah. Lho kenging napa kita niku dipun ciptakaken saking lemah? Lemah menika mandhak manggonipun teng ngandhap teng ngisor. Pepemut dumateng manungsa, he manungsa, sira kuwi diciptakne Gusti Allah saka lemah. Lemah kuwi manggone ning ngisor. Tegese manungsa niku kedah gadahi sifat andhap asor, Pak. Gadahi sifat tawadhu, mpun gadahi sifat takabur. Elinga manungsa kowe kuwi diciptake saka lemah, mapanmu ning dhuure lemah, manganmu saka uluwetune lemah, besok matimu bakal dipendhem ning sak jerone lemah. Pramila mboten pas menawi manungsa niku gadahi sifat takabur. Niki hikmahipun. Nah, terus manungso niku kedahipun Pak tansah gadahi sikap andhap asor tawadhu boten sah gadahi sifat takabur adigang adigung adi guna. Napa niku maknane Pak? Jenengan ngertos ta? Sing ngerti 100.000. Adigang adigung adi guna. Tau mireng nggih niku? Tau. Nate nggih. Ha jenengan wong Jawa ning ora ngerti kok manane. Aneh jenengan iki wong Jawa ning ora ngerti basa Jawa. Adigan niku ngendelne dupe sugih. Adigung niku ngendelne dupe pangkat. Adi guna niku ngendelne dupe pinter. Sana jantung awakmu diciptani Gusti Allah sugih ning aja semugih. Sana jantung dicipta nih Gusti Allah kuwi pangkat ning yo aja sombong mergo kuwi pangkat. Sana jantung Allah niku nyiptakaken jenengan niku pinter ning yo aja ke minta. Tiang sugih lek sombong dadosipun kados korun Pak.
dipun lebur kalian Gusti Allah. Tiang pangkat lek sombong kados Fir'aun dipun hancurakan kalian Allah. Tiang pinter lek sombong niku kados Haman, Haman niku pembantune Fir'aun, Pak. Nggih dipun lebur kalian Gusti Allah. Pokoke tiang niku lek mboten andhap asor mesti dilebur kalian Gusti Allah. Niku intine, Pak. Manungsa dipun ciptakaken saking saripatine lemah. Saripati lemah kula wau kalian Gusti Allah lajeng dipun dadosaken nutfah. Summa ja'ala nutfata fi qararin makin. Saripati lemah kula dipun dadosaken Allah nutfah. Nutfah niku pangapunten Pak lek basanipun ilmuwan niku sperma. Air mani. Saripati lemah kula dipun dadosaken air mani. Nutfah utai air mani kalau dipun simpen kalian Gusti Allah fi qararin makin inggih menika wonten ing rahim ingkang kokoh. Jenengan saged memahami nggih niki? Pun saged mirengaken ingkang kula aturaken nggih? Nggih. Niki ilmu tuwek ora tek mboten angsal tek kathah guyon iki masalah. Nggih lek guyon kalau khawatir nih, ini kau jenengan sakit ngengleng mah. Disambi kalian dahar monggo, monggo jenengan sikat sikit cakap jenengan unjuk. Pun telah unjuk nih pak. Sambon. Derengan ten, sing derengan ten yang unjuk ini sual loh kau. Nutfah kalau mau dipun papanakan kalian Gusti Allah dari rahim pak, diolah. Dangunipun pripun? Dangunipun pinten? Kawan dosa dinten, kawan dosa dalu. Nutfah dipun olah kalian Gusti Allah kawan dosa dinten, kawan dosa dalu. Akhiripun babar dados alaqah. Alaqah niku segumpal darah. Alaqah dipun proses kalian Gusti Allah, dangunipun kawan dosa dinten, kawan dosa dalu. Akhiripun dados mudghah. Mudghah niku segumpal daging. Mudghah segumpal daging dipun proses kalian Gusti Allah. Dangunipun nggih kawan dosa dinten, kawan dosa dalu. Akhiripun bibar niku dipun tiupaken roh kalian Gusti Allah. 40 dino, 40 dino, 40 dino berarti pinten iki? 120 dinten. 120 dinten niku berarti pinten wulan, Pak? Kawan wulan. Pramila jenengan lek riyen garwanipun gerbini ngandhut, Pak. Man apali lek jenengan ngertos. Niku mesti mulai obah-obah. Mulai wonten gerakan niku nalika sampun yuswa kawan wulan utawi 120 dina. Jenengan ngapali napa mboten, Pak? Nalika garwa jenengan riyen ngandhut gerbini, jenengan nggih niteni lekase obah-obah wirang sasi ngoten jenengan niteni napa mboten, Pak? Aku yo ngira lek sampean iki yo ora niteni. Sampean iki ming apale gaene tok. Sing obah-obah badan kula piyambak kok tak. Diciloko iki. Ibu-ibu mesinipun apal. Nalika sampun yuswa 120 dina ta kawan wulan niku pancen Allah sampun maringi roh. Dipun paringi nyawa akhiripun saged obah-obah. Nalika dipun paringi nyawa lah niki Allah kalian kita nggadahi perjanjian. Nalika mangke dipun gesangaken wonten ing alam donya, kita ken nyembah kalian Gusti Allah. Riyin nalika kita tasih wonten ing kandutan dipun tangleti kalian Gusti Allah. Alastu bi rabbikum menungso kuwi arep tak titah ning alam donya iki awakmu isih ana jero rahim wis tak tuwira karek engko lair ning alam donya lek wis kowe lair ning alam donya kowe gelem apa ora nyembah marang ingsun Allah. Zaman semanten kita jawab qalu bala syahidna nggih Gusti Allah kula mangke badhe mituhu nyembah dumateng jenengan. Pramil oleh saat ini jenengan pun urip tenan alam dunia orang gelem nyembah kalian Gusti Allah berarti jenengan iku pun blenjani janji kalian Gusti Allah. Paham bang ya? Nah sing dereng nyembah go diwiwiti nyembah kalian Gusti Allah tapi sholat gangsal ukdal niku prosesi pun manungso pak bibar niku dipun sempurnan kalian Gusti Allah dipun lairaken wonten ing alam dunia. Alam
dunia niku senes alam ingkang mangkit terakhir tesih wonten alam ingkang selajengipun wonten alam barzakh, wonten alam mahsyar terakhir inggih menika alam akhirat. Pramila proses perjalananipun manungsa wiwit saking alam arwah, alam rahim ngantos sakniki alam dunia, ngantos benjang tumuju alam akhirat niku kedah dipun syukuri supados lampah kita mangke slamet kanthi netepi wali madul akikah. Paham nggih, Pak nggih? Pramila lek sakniki njenengan dereng di akikah nggih, diniati monggo njenengan akikahi. Lah ngakikahi awake dhewe napa angsal, Pak Ustaz? Angsal mergi riyen Kanjeng Nabi nggih ngakikahi pribadinipun piyambak. Kanjeng Nabi kan yatim piatu, Pak. Nah, begitu pun dewasa ngakikahi awakipun piyambak. Iki Pak Amatun jenengan pun dipun akikai nopo dereng Pak Jeranin dereng ya nah diniati ngingu wedus ngingu mendo dipun niati akikoh awakku dewe lek perlu dijadwal Senin gue nih Kang Slamet Selasa gue nih Mbah Parno neh pokoknya dino lek mangan gedean gue gen gisi kan tuh maksud gue loh nah, mungkin lek butuh mau balik gue ngundang gue loh kan ben kula bolak-balik ning Merayan menen. Mula dhewe niku ya dereng diakikoi ten bapak kula riyen. Nah, syariat wali matul akikah niki sunah muakkad hukumipun. Dados hukumipun sunah muakkad. Sunah muakkad niku sunah ingkang dipun kiyataken mendekati wajib. Pomo dipun tindakaken menika pikantuk pahala menawi jenengan boten tindakaken niku boten berdosa niku sunnah. Afdolipun dipun tindakaken dinten ketujuh saking kelahiran. Terus dinten ketujuh saking kelahiran pamanipun lahiripun akad lek ngakikoi Sabtu. Nah dik mubarok niki lek ngakikoi pas pitune. Nah, napa angsal? Angsal. Afdolipun hari ketujuh lek mboten saged dinten ping sekawan welas lek mboten saged ping selikuripun lek mboten saged sak sagedipun bakene niku lek saged sadheripun balik utawi dewasa. Menawi dipun akikahe pas dinten pitunipun Pak, hari ketujuh niku mangke dipun sunaken dipun cukur rikmanipun. Dipun resiki rikmanipun mangke dipun timbang bobote pinten gram. Taruhlah bobote setengah gram. Setengah gram niku lek pun wujudaken yatra pinten 1000. Lah niku dipun sedekahaken mboten syariatipun agama. Lah sakniki dik mubarok wis 7 sasi ya rasa dicukur wis lemu rambute. Niku lek pas 7 dinten. Bibar niku tugas tiyang sepuh sak sampunipun menyembelih hewan mindo. Jadi akikah niku kedah beleh mindo Pak, sing dibeleh kedah mindo. Mergi syariatipun wonten kados dene korban niku ingkang dipun beleh unta, sapi, mindo, mboten kenging lintune niku. Akikah sing disembelih kedah mindo Pak. Mboten kenging lintune mindo. Aku ora duwe Pak Ustaz tak beleh pitik jago ae mboten angsal. Aku sugih Pak Ustaz tak belehne kebo iku mboten angsal. Kudu mindo. Mergi syariatipun wonten niku. Lek jaler mindone kalih menawi setri mindone setunggal. Niki Mas Mubarok jaler berarti niki wau mindone kalih. Jadi insya Allah rotok marak lah ini. Loro kok undangane rene 200. Bibar dipun sembelihaken. Lajeng tugas yang sepuh inggih menika paring asma dumateng anak. Dawuhipun Kanjeng Nabi menawi paring asma niku kedah ingkang sae ingkang ngemu makna lan ingkang ngemu donga. Kedah wonten maknanipun wonten donganipun. Kados niki Dik Mubarok Asam El Hayyan. Mubarok niku tiyang ingkang kebak berkah saking Gusti Allah. Asam niku matahari. Bo pilih pikajengipun Mas Agil supados putranipun sageta paring pepadang kados srengenge. El Hayyan niku yang hidup. Nah iki maknane luar biasa. Terus tiyang ingkang tasah pikantuk berkah saking Gusti Allah saged dados pepadang kados srengenge ingkang gadhah panggesangan ingkang sae. Maknanipun luar biasa.
Niki dadi pun tiru niki. Sampun kados tiang-tiang riyen niku kadang maringi asma niku namung manut dina, manut uku. Ha niku lek tiang riyen, Pak. Laire ukune gubrek ya di jenenge gubrek. Laire ukune tolu ya di jenenge tolu. Laire ukune sinto ya di jenenge sinto. Niku lek tiang riyen. Utawi manut dina. Laire Senin ya Senin, laire Selasa ya Soiman, Soimin. Laire Rebo ya Boiman, Boiran. Wonten sing namine Pak Boiman. Nah, berarti laire Rebo iki. Iku tiyang riyin. Utahe manut sasi. Laire Mulud ya dijenenge Mulud. Laire Sapar niku ya Parno. Pak Parno lahir Sapar. Pas-pas lho, Pak. Kadang sok-sok tiyang riyen niku sak kecekele, Pak. Enek sing jenenge tomblok ngono ya enek. Cikrak ngono ya enek. Klethong ngono ya enek, Pak. Kula iki gadah tangga namanipun Pak Klethong, Pak. Saestu. Kula ora percaya, Pak. Mboten lho, Pak. Jenengan kuwi asmane nggih Pak Klethong. Nggih, Pak Ustaz. Cobi ningali KTP-ne. Leres, Pak. Namine Pak Klethong. Iki kira-kira yen lahire napa ning kandang, Pak Tenggo. Ah susah pas mantu kula dadi MC, Pak. Arep tak celuk Pak Klethong iki ora patut. Biasane ado kok ngajuk. Ning jenenge ya kuwi akhiripun tak pikar pikir tak enak itu akhirnya kalau leh Pak Klethong jadi tulisannya podo yang leh ngucapnya rodok beda terus pun ngantos kita itu jenengnya anak mik ngawur mawon tunggak barang itu kadang kurang pas leh saat ini loh leh rien pas-pas mawon ini kita buatan ngerti Pak mergi ini zaman maju sopong ngerti maki wonten nasib api pun lari wonten nasib saya Dilala putrane dadi Pak Camat pamindhal jenenge Dilala ya Pak Klethong pamane. Lah kan susah. Nih. Sambutan camat ngrayun Dr. Andes Klethong SH ora pas. Pramila maring asma kedah ingkang sae. Terus mboten nak mboten apa-apa menawi jenengan niku ndamel asmi Jawi. Mergo kita iki tiyang Jawi ning sing gadahi makna kados kula niku jenenge Jawani, Pak. Arif Widodo, Arif niku bijaksana, Widodo niku sejahtera. Merasa dijeneng kaya wong luar, Robertson, David Robertson. Bin Slamet ora pas. Anake jenenge wong luar negeri, bapake wong Jawa tos. Kadang nang sekolah digojloki kancane. Kowe jenengmu apik David Robertson, bapakmu apa lho, ngarit, Pak. Kan rampas. Biasa mawon sing penting mananipun sae. Lajeng ingkang nomor ketiga, jejibaripun tiyang sepuh dumateng anak inggih menika maringi nafkah ingkang sae. Dhaipun Kanjeng Nabi menawi kita paring nafkah niku ingkang halal lan thayyibah, ingkang halal terus ingkang sae, Pak. Yo halal, yo apik. Kula nyuplik nasihatipun Ki Lurah Semar Badranaya, Pak. Jenengan nate mirsani wayang nggih. Remen wayang napa mboten jenengan, Pak? Kula niku remen kalian wayang, Pak. Mergi wayang niku tinggalanipun Kanjeng Sunan Kalijaga. Dakwahipun Kanjeng Sunan Kalijaga ndamel wayang. Ki Lurah Semar Badranaya niku mantingali, Pak. Saben-saben ajem ngucap niku mesti ngeten. Begegek ugek ugek mel mel satu lito lai lai niku ucapi Semar lek niku ajeng ajeng matur ajeng ngomong mesti diawali ngoten niku begegek ugek ugek mel mel satu lito niku enten maknane Pak ora mung syukur ucapan biasa nu mboten wong Kanjeng Sunan Kalijaga niku lantipe luar biasa kok tokoh wayang nopo mawon niku mesti wonten nopo ingkang dipun ucapaken mesti wonten maknanipun. Maknane nopo niku? Begegeg niku tegesipun meneng. Ugeg-ugeg niku tegesipun obah. Hemel-hemel niku tegesipun mangan, sadulita niku tegesipun namung setitik, lae-lae niku ingkang halal
Mergi tiyang riyen niku lek muni halal angel, Pak, didamel lai-lai. Maknane napa? He menungso, ben kowe iso obah. Ora mung meneng wae. Ben kowe iso mangan. Sana jantungmu sak titik mula obah, aja meneng wae, golek sandang pangan ning sandang pangan ingkang halal lan ingkang sae. Mangan setitik mboten apa-apa, sing penting halal. Paham nggih? Ya, niku mananipun begegek ugek-ugek mel-mel sadurita lae-lae niku begegek niku meneng, ugek-ugek niku obah, mel-mel niku mangan sadurita mung setitik lae-lae niku ingkang halal, ingkang halalan thayyibah. Pun ngerti saat ini mana nih, Pak? Jangan ini kadang delok wayang orang di delok mana nih, main delok sinden nih, naruh penyanyi nih. Nah, ini gue mana nih? Ini gue jenengan terus untuk dicak nih ngawur jenengan. Begitu sekolah jelasnya itu nih jenengan terpakai ngomong ngecak nih ngawur. Jaluk mangan nih bujuni. Dek, aku jaluk emel emel. Aku beniso ugek ugek. Ngoleh aku begegek sampean malah bingung. Oh, niku sampean berarti ora iso ngecak nih. Wapurai. Niku wajib. Keng nopo tiang sepuh kedamaian ini darah ini kang halal lan ingkang saya dumateng anak pergi. Anak niku mangke dados soleh lan solehah nopo boten. Ingkang pertama gumantung darah ingkang jenengan paringaken. Mergi darah ingkang jenengan paringaken niku mangke badhe dados getih, badhe dados daging. Lek daharanipun sae dados getih nggih getih ingkang sae dados daging daging ingkang sae lek getih sae daging sae atine nggih sae pikiranipun sae dadosipun anak-anak ingkang sae ning lek ingkang jenengan paringaken niku haram Pak niku mangke dados getih nggih getih ingkang reget dados daging nggih ingkang reget dados ati-ati sing reget sing jahat akhiripun dados anak ingkang rusal ingkang nakal. Pramila oleh anak jenengan nakal niku jenengan man introspeksi diri iki tak pakan opo anakku kok iso nakal. Nah, tenumpun nyalane anak riyin. Lah, barang ingkang haram niku cacahe wonten kalih, Pak. Duka titik timen Pak wonten masukipun golonganipun wernipun wonten kalih. Sebisan haram aini, haram aini itu haram mergo krono zatipun sampun dipun haramaken Allah kalian wonten ing Al-Qur'anul Karim. Contone nopo? Bangke niku haram. Getih darah niku haram, daging babi niku haram pun dipun nas wonten ing Al-Qur'an haram. Lah niku mboten kenging kita konsumsi. Mun ngantos jenengan paling beleh pitik, anu le ditadai getih niku di anu kan enak ngendi? Seger-seger. Hae mboten angsal. Terus saya wonten jenengan sing nadai wonten niku. Pas kilap. Pas kilap. Ya kamu mau jenengan oke kilap. Pak punten selama niki lek sik tesih wonten niku dilereni, Pak. Mugi niku hukumipun haram. Pengkali haram sababi, haram sababi niku karom krono sebab anggenipun padus, Pak. Telo niku halal, Pak. Telo niku halal, pelem halal. Ning lek telo pelem carane golek lek nyolong lah niku dadi haram. Lek udan-udan bedol telo ning Pak Ayu kono kenek-kenek ngendi? Anu goreng, ha seger gurih. Ha niku haram. Terus ngantos-ngantos. Mumpun ngantos kita niku tiyang sepuh maringi dahan. Maringi nafkah ingkang haram dumateng anak kedah lan wajib maringi dharan nafkah ingkang halalan thayyibah niku ingkang ketiga. Lajeng ingkang kasekawan jejibanipun tiyang sepuh dumateng anak inggih menika nirakati anak. Jenengan kan mesti pengin yoganipun dados putra ingkang sae dados putra ingkang soleh solehah pengin nggih mboten wonten tiyang sepuh niku kok pengin anake mursal niku mboten mungkin. Mesti penginipun ingkang sae ingkang soleh solihah. Lah niku kedah dipun tirakati, Pak. Mboten kenging jenengan endel mawon mboten kenging. Lek mboten jenengan tirakati kalah kalian pitik jenengan, Pak. Pitik niku mawon nirakati kalian anake ndoke, Pak. Nalika pitik niku ngendok, wujude ndok ora cocok ora jumbuh kalian kahananipun pitik. Lho iki aku kaya ngene duwe lar, duwe sikil, duwe suwiwi.
Dewi sirah lho iki anakku emi bunder-bunder tok niku. Akhiripun pitik pikantuk ilham saking Gusti Allah diposoni, digremi dangunipun selikur dina niku poso. Jenengan nek mboten percaya lek nalika pitik anggreman biuke beras, Pak. Mesthi namung dicekeri mboten dipun maem. Niku hakikate poso. Masani anake napa? Kersane dadi, kersane netes. Kita nggih sami. Tapi pun carane pun tirakat kita. Nah, Kanjeng Sunan Kalijaga sampun paring dawuh. Lumantar nasihatipun wonten salah setunggalipun suluhipun dahipun mekaten. Sranane wong kang luhung betah lopo kurang guling. Elingo salah jat mika yen wacana kudu manis wong breseng sembing manungso sami brehayuning manungso sami. Niku nasihatnya Kanjeng Sunan Kalijaga. Suluhipun sanane wong kang luhung. Luhung niku napa, Pak? Ora ngerti nel, jenenge wong Jawa. Belas ra mudeng basa Jawa. Biyen ki sekolah padha. Apa sekolah padha ora tau mlebu. Luhung niku luhur, Pak. Luhur niku mulya. Mukti sranane wong kang urip luhur, sranane yen urip niku pengin mulya, pengin mukti. Betah lopo kurang guling, lopo niku napa, Pak? Ora ngerti neh. Tak tinggal ngombe dhisik. Napa Mbah Kong lopo niku? Luwe. Mbah Kong tesih ngertos. Betah lopo kurang guling, kudu betah luwe kurang guling. Guling niku napa? Tlemek kagem tilem. Tegese lek tiyang niku pengin mulya mukti wibawa gesangipun luhur, gesangipun kedah betah luwe, betah melek ngurang-ngurangi tilem ngene. Lah jenengan dadi tiyang sepuh. Ya kan lho, Dre. Tiyang sepuh ora betah napa iki? Poso ora betah melek anak ya ora dadi wae anake. Kudu betah luwe lek saged poso Senin Kemis. Dene saged ya poso sunah, dene ora saged paling ora ya ngurang-ngurangi lah. Mpun ngantos dilik-dilik madang ae. Kadang tiyang sakniki lari sakniki niku arep mulya piye wae. Dilik-dilik madang mayoran manganan. Dilik-dilik mbleh pitik. Kalau dipoto madang masih arep mulya piye wong bolak-balik ekor mungan mangan wong mulya iku kudu disranani tirakat. Jenengan tiyang sepuh nggih ngoten kedah tirakat ngruweni anak apa melek anak kedah betah melek dalu pun ngantos jam 7 mawon pun tilem pun ngantos. Paling enggak jam 09.00 lah sore-sore ini. Jenengan jam pinten Pak Tileme? Alhamdulillah luar biasa. Jam 02.00 kuwi nyapa kuwi kan? Melek-melek mu teko jam 02.00 kek remi kuwi ora melek. Aku ngerti ya. Melek sampean teko jam 02.00 iki lah wong bodho teker tulimo remi. Wis ora dadi anak. Kuwi ora kemleker ne anake bejo kuwi tenan. Yo kabeh. Wes susah jamae Pak yo kuwi. Angel tenan iki. Notone angel iki. Semerawut ruwet katanya. Melek niku nggih disranani salat tahajud. Lek mboten saged dereng saged salat tahajud nggih paling ndak bertafakur lah. Nah, bertafakur itu mikir-mikir kali batin ten ati ten manah duh Gusti Allah kanti melek kula niki dados wasilah wasilah niku perantara mugi-mugi dados mulyani anak kula ngoten.
Nanti melek niku berpikir, dikir, istighfar, bertasbih, donga ten Gusti Allah. Ha ngoten melek mah, aja remi. Ora remi. Cilaka. Dipun sranani kalian melek, Pak, kalian luwe. Lajeng liyan ini, lintune niku lare kedah dipun tirakati kanthi pendidikan akhlakul karimah. Jatyen jatmika elinga salah jatmika, elinga salah jatmika niku tegese salah jatmika niku tata krama te akhlakul karimah. Cirine napa? Yen wacana kudu manis, yen muni menawi matur niku kedah ingkang sae. Dados lari, kersane dados lari ingkang sae niku kedah jenengan paringi pendidikan akhlakul karimah, tata krama angga ungguh. Niku sakniki sing ical, Pak. Lari sakniki kadang pangapunten angga ungguh pun ical. Lek tiyang riyin niku pangapunten murid ajeng liwat teng ajenge guru niku mawon lek ndungkluk-ndungkluk kados walah glosor-glosor, Pak. Mergo napa ngejeni guru. Amit-amit saestu. Lah sakniki mboten kok, Pak. Ha guru niku sakniki kadang dijak rokokan marang. Rokokan, Pak Guru. Lah greget ya, Pak. Wong kula niku nate yo pas mubeng ngeten dilalaki ngertos murid kula bodho ngopi ning warung bolos. Eh blas mboten rumangsa salah. Lah riyen wis berebet mlayu, Pak. Lah sakniki mboten rumangsa salah niku. Pangapunten Pak Guru, kula niki wong males sekolah niku. Monggo ngopi mriki malah dicak ngopi guru niku. Apa ngajar. Toto krama nipun pun ical. Lari riyen niku nek bapake ngertos macul ten sawah ngoten. Age-age mendhet pacul ngrewangi macul ten sabin. Lah sakniki blas, Pak. Paling dipoto cepet di status babiku majul. Aku ora ngajar. Malirin penekan wit ngono, wis le terusno. Tekan pucuk, mandap, Pak, ngerti dilulu. Lah sakniki, oke, Bro, munggu wae, Mas. Oke. Tata kramane pun ical. Lah niki lah Pak ingkang kedah kita ajari dumateng anak. Pripun anggau kuipun. Lari kedah basa dumateng tiyang sepuh. Pangapunten putra jenengan ten jenengan basa napa mboten, Pak? Ya iki. Lha jenengan berarti wis gagal. Oh, anak ora basa ten tiyang sepuh iki ya aneh. Kadang sosok nyeluk ning bapake nu kek ngono. Nanti kek ngono lah. Piroko bocah iki. Monggo niki dipun wuruki, Pak. Basa niki dipun ajaraken dumateng anak. Lari niku diwuruki bahasa Jawa. Lah nek lari sakniki ora ngerti basa Jawa jenengan mau kan kula tengko napa tangleti luhunge ora ngerti. Apa ora ngerti. Napa-napa ora ngerti lah niku kan berarti kan perlu belajar. Wong kula nate yo lewat ten niku balongetan niku pas banjir, Pak. Lari dorongan mancing. Kula tanglet mandek, Mas. Mriki lek beno pun dangu nggih. Anu mboten ngertos, Pak, Pak. Mriki mboten wonten sing namine Pak Benon. Ayo bocah iki ora ngerti. Benon niku napa, Pak? Banjir. Lah kula iki tak basani karepku. Mas mriki pun dangu lek banjir. Kula basa mriki pun dangu lek Benon. Lah dikira Benon iki jeneng wong. Ah berarti lari kan mboten ngerti. Pramila niki kedah dipun uruki. Tata krama niku wong. Pripun sopan santun, pripun nanggah ungguh. Mergi lari niku tata basane sae lareng mboten. Anggah ungguhe sae napa mboten niku nggambaraken tiyang sepuhipun kasil napa mboten anggenipun didik anak. Lek anak jenengan niku anggah ungguhipun mboten sae, tata kramanipun mboten sae, niku mratandhai tiyang pun saged ningali, "Oh, bapak ibune gagal lek didik ngoten." Terus napa mboten? Nah, pramila niku pertaruhan martabat jenengan. Mulai saat ini mangke diajari putranipun kedah basa ten jenengan. Ibu nggih kedah basa ten
jenengan. Garwa jenengan basa napa mboten nang jenengan, Pak? Dalah. Garwa jenengan timbali jenengan kek ngoten. Aduh, lha iki. Ya sangel angel. Basa kula niku lek garwa kula mboten basa ten kula mboten plosauri, Pak. Sing jelas tiang setri niku lek basa ten garwane sing kagum niku insyaallah mboten tukaran, Pak. Nah, lain jenengan niku pani pun garwane mboten basa ten jenengan mesti gampang tukaran. Ya ini sih mulai tokek. Macul jam 11 kudune wis mulai, ya ini urung mulai. Minggo ngendi? Ha. Dadi geger iso. Nek lek garwa jenengan kulino basa, jenengan jam 11 sok nembe kundur. Niki wae minggo ten pundi? Ha, mboten saged Pak, ajeng geger. Ya sering nyoba. Pramila mangke duwi griya garwane kan basa. Nggih, Pak. Ora iso ya wis. Bojo-bojomu dhewe ya karepmu ngono kan. Aman gampang menyerah. Wong kampil malah dugi griya kan jenengan kanten matur. Dik, ingke wau pengajian kok Pak Arif intine wong wedok kudu basa ning wong lanang. Mula wiwit saiki awakmu kudu basa ning aku. Lek awakmu ora basa, aku ora bakal nyauri. Terus kowe ora tak blonjo. Ah mesti basa wae nggih, Pak. Mboten. Lah boleh bojo jenengan terus wong sampean ora tau blonjo aku kok ngancam ora blonjo. Diloko wis. Kayak ketoke jenengan iki ora tak tau blonjo. Terus kok ta, Pak? Nggih, ngene ginyo tane yo nggih. Ah terus jenengan iki kuwi wis omah-omah duwe bojo iki ora blonjo iki yen nek wani rabi jenenge. Padahal yang jaler niku mboten blonjo sing setri, niku pangapunten pun dolim lho, Pak. Dolim jenengan pun dosa. Terus akhirnya dadi anak nggih angel ngoten niku. Makane ngati-ngati, wiwit sakniki jenengan kudu mbuti daya. Sepakat kalian garwane, garwane jenengan butuhe piro diblonjo. Mboten. Ibu-ibu niki wonten apa mboten? Bu. Bu. Bapak-bapak wedi mboten enten, Pak Ustaz, mboten enten. Asline wedi lek sepakat arep dikon blonjo. Kudu sepakat, Pak. Sesasi niku tiyang setri butuhe pinten, butuh pawon pinten, listrik pinten, wedake lipene pinten, beceke pinten, catet tanggung jawab jenengan ngoten. Oh, mutar Pak Ustaz iki. Iki sesuk nek kira. Bapak-bapake protes ning Pak Yoko. Pak Ari pojok kon rene nah marane. Marane kala iki. Ujuk-ujuk ibu-ibu kan blonjo. Lho Pak ampunten kula iki namung ngaturaken tanggung jawabipun tiyang jaler. Jenengan kan pengin putrane sore-sore ka to. Lah niku kudu jenengan lekasi Pak, lekasi kanthi tanggung jawab jenengan ngoten. Niku pendidikan tirakat. Lajeng ingkang salajengipun tiyang sepuh maringi pendidikan agami dumateng anak. Mergi napa? Pendidikan agami niku wajib kagemipun anak. Menawi tiyang sepuh mboten maringi pendidikan agami niku ndolim. Pramila lek tiyang sepuh mboten saged maringi pendidikan piyambak dumateng anak, pendidikan agami di pondokne, Pak. Di sekolahnya ten madrasah, ken ngaji, ken mondok, ngoten monggo. Putrane sing pengen mondok, mangke saged menghubungi kulo dari Pak Yoko, kulo pondok nih. Orang duwi biaya mangke, insya Allah kulo sengkuyung. Tenanan sing penting orang duwi biaya tenanan kan. Kadang sosoi duwi biaya bareng ngaku orang duwi. Kagem generasi ten mriki, Pak. Mriki nopo kita butuh generasi. Engko sing khotib sapa sing imam sapa ha niku kan butuh generasi. Saniki tesih wonten Pak Yoko mulai saya sepuh kan mboten kuat khotib. Pramila kedah dipun paringi pendidikan ingkang sae dumateng anak. Pendidikan agama niku wajib kagemipun tiang sepuh dumateng anakipun. Terakhir tugas tiang sepuh dumateng anak nggih menika nikahaken anak menawi anak niku sampun titi wancinipun polo krami. Dadaipun Kanjeng Nabi sampun balik. Lek aturan agami, lek setriku umur kali dosa, lek jaler umur selangkung. Terus lek yoga ning jenengan, putra jenengan, putri umur kali dosa tahun,
kondang dipun padosaken garwa. Yoga jenengan jaler pun selawe taun ndang dipadosne garwa engko ditokne mawon. Niku tugasipun tiyang sepuh. Dipun pilihaken garwanipun bobot, bebet, bebetipun pripun, ha dipilih ne. Lek aturanipun Kanjeng Nabi tiang niku lek arep omah-omah syaraté sekawan. Siji pilihan sing ayu, loro pilihan sing sugi, ping telu pilihan sing apik keluargane, ping sekawan pilihan sing apik agamane. Lek saged yo sing ayu, digolekne sing ayu, sing sugi, sing apik keluargane nasape, terus sing paling penting ingkang sae agamane. Lek sekawan iki mboten saged diklumpukne, paling mboten ingkang sae agamane. Niku lek madosne jodoh anak. Kadang sing digoleki sing ayu tok ya. Sing ayu marani gredes ati ya akeh to Kang. Dadi yo yo ayu atine yo ayu wajahe. Terus sing sugih mergo urip iki bakal ngaruhi napa nggih kebutuhan ingkang kathah. Butuhe yo akeh. Lek perlu yo sing sugih sing modale kathah ngoten. Mun ngantos ngawur. Lha kok terus sing ora duwe sing penting gelem nyambet gawe sarang-sarang. Niku para jamaah sami tugasipun tiang sepuh dumateng anak menawi kita pingin dados tiang sepuh ingkang amanah jagi nopo ingkang dados amanipun Gusti Allah, jagi kepercayaanipun Gusti Allah, monggo anak niki kita jagi sak sae-saenipun, kita hantarkan anak niki dados putra ingkang soleh solehah ingkang linandasan ilmu agami, linandasan akhlakul karimah, linandasan kanthi tirakat ingkang sae dumateng Allah Subhanahu wa taala. Lek kita niku tirakate sae, agaminipun sae, akhlakul karimahipun sae, insyaallah putra dados putra ingkang soleh lan salihah. Kula kinten niku mawon ingkang saged kuteraken mumpun kawan dosa menit langkung mengki lek dangu-dangu sekulipun metetek. Kita tutup kanthi donga sesarengan, mugi-mugi hajatipun Bapak Parno anggenipun angikoi mitoni kalian wayahipun nak mubarok asam el hayan putranipun Mas Agil Hayana putra keren Mbak Adilia Lista Rupianti dipun berkahi dipun rahmati Allah kang wayah dados wayah ingkang soleh ngabekti dumateng tiyang sepuhipun manfaat dumateng keluarganipun agaminipun miwah negarinipun. Al-Fatihah.